sama iki yo pantes kok. Bayu, wis dadi opo kengko bapakmu iki? Jelas lembut tedong sopakno. Ndi ki sing wis resik, gendang tak sungane nang nguri. Jare padha ditangkem ora ta ditakoki wong tuwek bisu wae. Kowe engko rak dudang-duding, tak kewethok drijimu lho. Rumah sama aku bisu apa piye? Ditakoki mbok sauri karo basa isyarat iki. Lagi kok Pak Oga palsu kayak. Ini apa nih kono kayak? Loh. Lah aku lah kok diri kicik. Kacang kalau kan. Dan uwayu dik sampeyan. Ketok pantes Sekitar 3 jaman, Makno. Lah nang diri kamu kok bisu wae? Lah kok tak tinggal ngurusi kono, ini gak tau urusi, aku kok mbok seneni. Oh, suwe-suwe lah aku ngendel-ngendele manusa kuwi. Ya semarang ki Mas Mukidi. Ora kena yune lah kok adi sing arepe digasak. Rumasane keluargaku keluarga pura apa piye? Pancen kok sapi tenan. Duh, lah kok ganti sapi to, Pak No? Tak ngurus saksi poso prajan. Parpo kon muni grogok jarane. Lah kuwi Pak No.